Pripun, Bu? Oh, bawani. Nggih. Penonton kecewa. Lah nggih, monggo bawani. Aku sik ya, Mbak. Kono ya. Aku sik ya ora apa-apa. Ora apa-apa, mboten. Monggo dipun nganu. Nadyan wujud tembung peksi alus manis nang si podang jenar iba bunga hatiku nyandeng bisa dadi tombo
lakon atiku kekipang liyan adudul ati kerangan naramanku atiku sang saya nanti Nggih sampun Nggih. dipun pinangkani Mas Gading saking Nika minangkani pamundutan Tak tung tak tinggal. tak teni. Dibawani mboten. Dibawani no. Bawani. Oke. Komplit. Komplit. Nggih. Sak menika Benjang. Benjang bar bodo. lah ya mbok menawa sesuk gek terus nanggap meneh ngono lho. Oh, lah nggih. Lah iya. kiraku kowe tan citra marga Wah. Nyes. Apa nih? Iki sikilku kesokan pedang kok. Tak kira ki nyes atine apa kepiye krungu lehku nembang ngono lho kok. Oh. Kesokan wedang gah aku. Iki lho, kesokan Lah susu. kok ya aku ki pisan-pisan. Hah? Kesokan susu. Neng kono ana susu. Iki susu. Oh, susu di dalam botol. Nah, Oh, lah iya. Tak kira. aku ya sok ngombe sing ora ning dalam botol. Lah terus? Kotak kae lho sing kerdus kae lho. Oh, kotak. Nah, Lah nggih. iya. Kok teratapan aku. Aku ya teratapan kok. Terap-terapan ya. Wah, Jan. Monggo, dilanjut dilajengake. layang kinawa maruta hangan teni Ingkang wingking menika nganu mboten pirsa mboten nggih. Ketok mboten. Sik kurang dhuwur kula napa? Kira. Mancik mboten napa-napa. Loh, nggih. mau. Aku wis muni mancik to. Bener aku iki. Lah iya ora ketok Nah, ternyata. iya. Saking apa ya kurang dhuwur panggunge kok ya. Ah, Dua oh. aku to. Ya karo Mbak Agnes barang kurang dhuwur. Ya anane kaya ngene kok ya Mas. Lah nggih. Ora apa-apa. Nggo genep-genep ya ta. Malah nek cilik gampang nganu nih. Apa? Golek ukuran klambi iki lho. Nek cilik mesti nek ra Iya. ML. Ora mah kewuan ki. Katok dawa. Mengko nek rodok gedhe kedawan sikile. Ayo Nek sesuk kecilikan, nganu sikile sing sesak didawake. wetenge. Lah piye? Wetenge dilangi. Iya, Sesak wetenge. Monggo. Pijar krungu semaya
dolanan neh wong tuwa. Ben kowe seneng so puas. Nggih. Sabtu Pandita kumbiligong waeng tawang Kuwi tangane, aja ngono kuwi tangane ya. Aja. Aja. Aku aja, Mbak. Gedhog bukan Kok mengobong-obongan bae to. Aku tolongi.
Ayo situ. Aku ngapain? Aku ngapain? Situ. Tulungi, aku arep disasar kae lho. Ya udah sih situ aja. Manjarane mentok bisa. Gua mah cuman mendelok. Iki mau gantengan. Iki terus iki mau nggon kiwa. Berarti 50. 100. 100. Rok piye? Aku dingenekke sampeyan yo trimo, Pak. Terima. Kon mulih, nek ra trimo kon mulih. Trimo wae penting hasil kok. Wadung pari sao pami. Aja rene iki nggone sesak lho. Wes ora nambah Nganyoyo jiwa so karep arep demok bokong. Demok bokong 500. Hah? Menggon bokonge 500. Iya. Nggon jabot tok. Yang kowe itu yang kowe itu pirang demokan kowe itu. Gunung Kembar Ora saru to. Mungging jo Aja kesusu wong Aku mah pokoke aku mah. Ayo ora ono sing nulungi aku to ya. Leng gawe kleru. Sing bener sing kepiye? Gegane kambil ijo bejane sing ra duwe bojo. Bacutane? Lah nek sing diboyo dilabrak. Welai. Lah niki kula pun ndek bojo lho. Kleru. Lah niki kula pun ndek bojo. Men, kono ora preso. Ora marep to ngali-ngali. Jan budek nek kowe kok. Bojone lagi dingene iki kok ya ming meneng wae mah tinggal jagongan. Geding aku. Amat Dalu pon kesel dereng. Nyuwun tanduk. Nggih. Ayune tinumpa Tangane kuwi
dasar manis penyampingi kau Aku mati ngono kuwi. meripat kocak lindri Ki, aku nganti keselimpet kelone aku tiba piye? Aku nek tiba ngono Pak Guru. nek dibono sing duwe kok lha ya kok len ibu nang pangone bapakmu Aku ya. semapote men dinengke wae. Oh, kok. Ada lah. sing diborak ndek bapak manuta sira wengayu ingsun gendong ingsun Kula suwun panjenengan menika enteng nggih. Ampun ngoten niku menika mboten pantes. kowe nek ora gelem tak rabeni kraton iki tak gawe sungsang bono balik kowe kok gandrung lusut dawel kasut gandrung bojo ning milion ning ngatur kemawon menika saking RRI Ngayu Jakarta ngadul Riza Saras Spoti Mas Bali muga ora dedeke meh padha kabeh iki. Mboten niki tetep undak-undakan. Tetep beda, Pak. Tetep beda. Piro? Baris. Mula sing tengah-tengah ya aku 150 ke piro? 149. Mbak Saras piro? Saras karo Mbak Oriza yang meh padha dedek piateke. Kula 153. Kaceke adoh ketoke nek karo Mbak Saras iki. 2 cm. Iya, saya ketok padha iki kuwi lho. Nonongmu. Oh, ngono iki ya nambahi dhuwur kok ya. Aku pancen ciri khase Oriza ngono kuwi kaya nganggo tikusan kaya ngono kuwi. Sidane apa layang kangen apa tembang kangen apa tembok kangen? Manut menika Ndara Wiyaga. Manut kanca-kanca. Tombok kangen apa tembang Penting kok kangen? kangen-kangen. Nggih. Ya. Iki khusus Yupras iki mau ya ana sing request dhewe. Sapa Napa iki mau? menika? Saben-saben arep wayangan iki mesti piyambake mesti rawuh ning Soroban dhisik. Sapa? Mas Sunar Gedongan. Iki mesti ngersake Yupras mergo Mas Sunar ki duda, Yupras ki rondo. Wis teko ning Cocok, Soroban nggih. wis nggawa jarum 1/5 mau gandeng aku ra doyan jarum 1/5 wis tak ijolke LA iki mau. Ya mengko rokok ora gelem to Yupras? Ya mengko diganti regane padha rokok. Gelem kok Bupras gelem niku jare. napa Gelem napa kok ya. Sidane tembang kangen apa tembok kangen? Tombok kangen. Oh ya, yuk kanca-kanca. Mas
Ya kabeh ya ben rata karang ya iki ya kabeh ya do nyawer engko nek si nganu Mbak Ayu dicaosi kok ya Mbak Agnes karo sapa Mbak Ayu Mbak Oriza karo Mbak Saras. Nggih. Oh nggih matur sembahna menika saking sinten Pak? Pak Cipto Siangan. Oh nggih matur sembah nuwun berkah selalu lancar rezekinipun nggih Pak. Bahagia dunia akhirat nggih Pak. Wah, nek disawer terus ngalem-ngalem, heeh. Nggih. Menika saking Pak Cipto ngersakaken gubuk asmara. Ya diselingi meneh. Nggih. Mumpung isih pelok. Iki mau saka toko tembako Pari Kesit ngersake lagu lali janjine karo Lewung sing digesake Yupras. Terus iki tembang lali janjine saking Bayu Motor Kidul Pasar Gumulan. Ya nyawer 100.000 ngersake lali janjine. Gandeng iki sing ngersake lali janjine iki ana loro. Heeh. Sapa? Ya ben rata iki mau wis Mbak Oriza karo Mbak Saras saiki sing goleke sing sak Mbak Yune sapa? Mbak Neti karo Bu Wahyu. Ya, mengko Yupras ki direquest dhewe karo Mas Sunar karo nggon tembako kok ya dhewe Yupras mengko. Ayo Mbak Neti karo Bu Wahyu lali istirahat nggih Pak. Pripun? Kula istirahat nggih. Heeh, ya lungguh-lungguh sik ra apa-apa. Kula tak ngelapi riyen. Apa sing dilapi? Keringet niki lho. Oh ya. Ayo Mbak Wahyu karo Mbak Neti monggo Mas disepoti Bali yo. Piye mawon to? Mbak Neti. Mijil saking minggir nggih? Nggih. Minggir Sleman. Ajak, Pak. Biyen asline saka Bantul jane. Ngendi tok biyen tok? Kasihan. Kasihan terus diboyong neng minggir Sleman. Sing siji Mbak Wahyu Krisnawati. Nah, Sugeng Dalu. Iki saka ngendi saka Semoyo Merbah Sleman. Wis bola-bali ya nderek sowan rene ya nak ya. Nggih, ndereke Pak Dalang. Wah iki ya garwa dalang. Sapa Mbak Wahyu ki ya garwa dalang sing kakung asmane Ki Sumaryono. Mbak Ayu mau ya garwa dalang sing kakung asmane Ki Kisma. Kiswan kok Kisma.
Ya diaturake lagon lali janjine minangkani pambutan saka toko tembakau Parikesit karo saking Bayu Motor Kidul Pasar Gemulan. Ya dibawani lho nak ya. Bawane apa Asmarandana lali janjine saka sapa? Saka Mbak Neti dhisik. Mau mangkate Neti bareng aku wis kaya sarimpitan kae. Sarimpitan. Ayo duduk piadeke meh padha karo aku. Ya mung mlaku bareng tok ora ngapa-ngapa. Nggih. Karang le parkir sareng nggih, Pak. Ayo le bareng mergo le parkir bareng kok ya. Ya nak ya. Dina minggu kang tak anti Ya, salare meneh Mbak Neti. dina mune Iki bawa iki wis tekan ngendi-ngendi. Nang YouTube barang jebul ana sing gawe tutorial tentang bawa iki. Ana nang YouTube. Ning ora izin karo sing gawe, ya seben ra apa-apa. kesupen mbok menawi, Pak. Sapa? Mbuh jenenge Mas Bambang kok sapa kae? mung lali jan jine Neno. anane pijeresa moyo Iki ya disusul karo anakku lanang sapa? Sing ngasta ngedrang kuwi ya dalang sapa? Ki Nugroho Wisnumurti. Dalang ing Gunung Saren. Ngerti ya mau sore takon nyandang Jawa anak ra nyandang Jawa ngene ya ora ana hitunge. Ya, ayo. Pinter golek alasan Ayo, sing pungkasan Mbak Wahyu karo Mbak Neti bareng lebokke dangdut. Lenjogan sing semangat ben keringete saya gudras udan-udan iki golek keringet mah. Ya, ayo. aku wis ora percaya
Matur nuwun, udan-udan tetep semangat. Ayo ben rata iki ya saka tembako ki. Piye, cocok mboten? Niki ajeng komentar istrinya, monggo Piye, Bu piye, Mbak Ayu Ayu, komentar komentar ora? Anda. Mbak Ayu Ayu, komentar komentar ora? Anda. Mboten ajeng komentar napa-napa kok kula. Ayo Mbak Agnes gandeng Mas e kemong Gandeng sing mbangka saking ya iki tak pek lho ya. Rasah ngarep warna-warna. Mau wis oleh 100 nggon mbako mau lho ya. Kuwi isine menurut keyakinane dhewe-dhewe kok. Ayo Mbak Ayu kancane Mas Kiswan. Nggih. Gandeng sing dikersake Mas Kiswan. Heeh. Ya Mau ngancani duweti. Pak Cipto nyuwun gubuk asmara. Terus napa? Adik dibantu, Maringi ya. Mas Keswan. Ya ora cuma-cuma nek wis diparingi iki. Ya nganggo nyambut gawe. Ayo sini duet sama Dedek. Mengko ndak marai Mary kancane. Ayo joget serapat. Mereka bintang tamu nih. Wadak. Kendang iringane urung mandek sing joget terus. Ayo sing semangat. Asik. Ya. Aso. Ya lumayan 2000 ya. Lumayan. Nggo yo. Nggo ning pom. Pripun iki Pak Dalang? Ayo gandeng mau sono sing nyawer panjenengan. Saka-saka Mbak Ayu. Pak Cipto. Pak Cipto. Pak Cipto, kembarane Mas Kiswan. Sing disawer? Aku. Ora, atas namane sapa? Tembunge mau piye? Tembunge mau piye? Lha sing nampane kan aku. Ora ning wajibe dipasrahke terus hak sikik. Ya ora iso ya. Engko bar aku terus tak kene Biasane ya, nek wis Nes. mlebu ngone wong wedok Nek wis ki ya mlebu nggon aku ki ra iso ditokke Ra iso meneh. ditokke. Nek metu gede. Ora ya metu ya cilik. Wes. Nggih, wong Kene masakaken. kene. Metu bayar. Lho ya ning pengangen-angen ngono lho. Apa? Ngopo? Nyanyi. Apa? Gubuk Ngenenmu, Asmara. ngenenmu ngapa? Iki kok nganggo Apa kok pengangen-angen barang. ngene-ngene iki ngapa Ora maksudmu iki apa? bawa. Engko aku joget. Karo nembang. Pun wis. Hah? Ketok nang pikirane ra kaya Eh, ngono. Gis. Aku Nuwun, Pak. ora lagi Panjenengan ki ya murid, sampean ki ya
Ha wong cetha le duet karo bojone kok sing ngadeg kok mepet-mepet Agnes iki lho. Lho ora ming mau Ora imbang. blocking iki pas nang kene lho, Bos. Blocking. Blocking. Jan kudu nang kene. Nek sing kudune iki rak nyerak bojone kok malah karo wong liya. Yo salah yo sekali-kali Ngomong lho iki. sing pas jeng-jeng ngono yo karo Agnes. Aku nule jenjeng obah kabeh. Nek niki jenjeng ya iso ngene ya iso ngene ya iso. Lah ning kan empuk kono lho, Mas. Walah bongkot ro pucuk padha ya. Ya ora ngono ora bojone dhewe kok. Sayangku, Ya cintaku. sing mesra ngono. Nah, ya sing mesra ngono kuwi sing rukun karo bojone iki. Ah iya. Heeh. Indomie Ben Milan samawa. Samawa, Sakidah. Salam. Yes gek Bu. Dibawani Ya dibawani sik wong ning pocong ping setila pocong. Bapak ngasuh sik. Bapak sapa? Ayo Nes. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur. Ayo wis sinden dadi Sinden kabeh. dadi. Mula ya arep apa pocong iki cendhek. Ning nek sindene dadi ya Dadi- dicengkok. dadi diolah apa ya ta? dadi Sadawa. Meh dadi jineman mari kangen ya Nes. Magut. Iki dasare Agnes ki pinter kok. Heeh. Lah ya kayane Ah, pengen. Mbak Agnes dialah. Ora lah kok ngono ya rung nyuwara. Engko nek kono nyuwara Iya, ya. coba gentenan Saiki coba gentenan Mbak Ayu sing nyuwara Saiki. di alam ora. Sinome. Ngapa? Mau iso ngene iki di hairspray apa dilemke? Piye? Ojo dilemke. Ling samyen ke mutan. Ye, Sae kabeh, Pak. apik kabeh. Ling semyen ke muta. Kemutan kok kemutan. Kemutan. Kemutan kae. Ki ya apik, Bang Nes ya apik. Sae. Yo, kae Bu. Lelampahan Kakak dulu. Sok rejaning jaman tak tukoke cemara. Sing tok tukoke Ngapa? sapa? Lah sik engko lho. Ayo sing arep tok tukoke sapa? Ya loro-loro Iki nih. wit. Telung wit. Wit. Gue ngebleki aku ngono. Ora. Lho, kok Wite kenapa kalah cemara? karo kono no. Cemara iki apa? Cemara sik dienggo nggo memanis sanggul kae apa? Cemara ta? Hah, apa? Sanggul. Sanggul ki Sanggul cemara. ki ya cemara. Oh. Kleru tak kira wit cemara kae.